at bahaya waknya corona berpelukan naik kayak cap pintu Audio Jungle. Mas Cucu, ripon kabare. Kabarnya baik-baik aja, luar biasa. Heboh rame nih Ari. Ari saleh mana? Gak apa gue. Mana apa Rizky Riz? Mana apa? Apa? Mbak dagelan channel. Oh, monggo. Kita enggak usah salaman dulu enggak apa-apa, nggih. Nggih. Tenak bae. Monggo. Oh, iki juga Mbak banyak. Juri, sebentar nggih. Kenal sing beli mah engene. Oh, nggih, monggo. Iki rombongane Mas Cucu sak menike dagelan karbitan. Iki entuk undangan. Sepurane kabeh nggih pemirsa sedaya. Iki aku entuk undangan ning gone. Kebetulan lokasinya ning gone Maknya Kel lagi ruame banget. Ora niat pansos, ora niat apa. Kembanda siapa? Aku. Iya, Ris. Tak baleni neh. Aku tuh. Halo, Pak Hanapi, Aris Manis. Halo. Piye mang ngomong-ngomong? Kowe nyoteng kene iki aku tak jese karo Bu Guru cantik. Oh, ini Bu Guru siapa sih? Ambek Mas Ari wingi nane to, nggih. Nggih. Bu aku pe omong, tumben buke kok gak keri. Tak kira wis keri ya, aku ki mang malanoke. Anu, masker mi ra kepira. Padahal kok tekan kene dibuka neh. Lah yo. Ya jenenge jogo-jogo. Ya wis muga-muga ya diparingi sehat kabeh ya Om ya. Wis wis coronane minggat muga-muga wis kabeh sehat. Bu, aku piye? Enten bolo anyar. Malah tak inget aku ora ndengandenge tak kok tau ngerti lho. Sing garai manise ya iku kok. Iji lho manise ya. Bu Guru cantik boleh lah. Lala. Kemar. Iki Bu Lala yang tambah ramah itu. Masya Allah. Aduh, Bu Lala. Ternyata gurune Aris tak niki. Ternyata kita kenal. Ternyata kita kenal. Iki sama Bu Guru cantik lho. Ternyata. Ternyata aku sebenarnya kenal. Sebenarnya kenal kita. Iki tak kandani Ris, Pak Hanapi. Iki juara satu. Yeah. Juara satu tercantik sak Mbak Romo. Oh. Miss Indonesia ternyata. Fashion sak Mbak Romo. Nek fashion show juara satu terus bule lagi. Loh, itu apalagi nih yang panas. Kolak. Emang sudah dimasukke ya? Penting loh iki. Belum makanya aku kok enggak tahu saja nih. Saya baru satu. Bomba. Nanti tak lihat ya. Ini YouTube baru juga. Kayak Mas Cucu kayak dulu. Fashion show. Sensor tenan iki. Mas Cucu. Jan, delok keramaian kita di sini. Apa Mas Cucu iku? Lele, ya Allah. Ya sirahe gedene. Ya bener berarti mau. Lele balur rambek kepalang. Iki delok iki suguhane kayak mengkene jejer-jejer, enek buah, enek. Ki apa iki? Asem-asem ini apa iki? Edisi korban. Edisi korban iki. Sayur asem. Asem 1, asem 2. Iki asem daging kae asem dong telo, tapi didonke mawon. Di antara dua ini sing tak pilih mesti asem dong telo. Soalnya aku enggak mau daging. Delok soger. Rasane maknya apa Bu Lela? Bu Lala. Maknya. Ini ada buah. Kae mang sing digo. Mas Cucu kayak sirah-sirah. Halo Mbah Pariem, gimana kabarnya? Aku lo, Mbah Pariem aku gak sempet dolan mriki sibuk terus.
Nangge, iki Mbah Parim mak emaknya iki wis rame. Duh, piye aku teh gak izin sik. Aku piye Bu sama. Sing nyekel sinten wis. Tuan Aris, kula minta izin arep lebet ke Mbah Parim ning harus dong. Ning video ku angsal napa mboten? Boleh kok air guyonan kok. Terus endosnya berapa iki? Gratis yo Mbah yo. Jadi 1,5 juta. Aduh, aku gak kuat. Orang julid mulainya. Riz gak kuat, Riz aku nih 1,5 juta Riz. Orang ini gratis. Gini Bu Deni, ini bakal lagi tekan Dek ini jalur 1,5 juta. Iya, mulai julid orang. Orang-orang ini gak 1,5 juta. Waduh, lara tenang. Waduh, babar pisan iki. Napa-napa Bu, kali Allah wong tanggane dhewe. Nek aku mbek Mbak Parim mosok arep nganu-nganunan ya Mbak nggih, kawit alit biasa wor. Kulo sedaya. Alam, iki mang masane Mbak Parim sedaya. Kae dari Mbak Parim sehat, Bu. Alhamdulillah nggih Mbak nggih. Ndak nggih, alhamdulillah. Sing penting sehat nganu lek. Nggih. Pandang umum. Nah, niku nomor setunggal. Mungkin dan nuwun bayaran. Ah, amin, amin. Bu, aku yo nurun cah karo Mbak Dini. Amin. Ah, aku orang bayaran yo. Pengikutnya akeh karo Mbak Dini wis orang bayaran. Bayaran Mbak Parim nggih durung bayaran. Ya penting kita semua menghibur dulu nggih. Nggih, nomor 1 nggih. Nggih. Nah, iki ngomong-ngomong juga soal pansos akhirnya. Ngene iki akhirnya aku ngomong soal pansos. Aku nek rene iki dindo pansos sepurane aku bukan pansos. Moh aku nek diarani pansos. Oh, enggak bisa. Mboten saged. Kula enggak dari awal enggak pernah pansos. Nek ada yang protes pansos, saya kesini diundang nggih Mbah Parim. Nggih, diundang maknya. Diundang. Terus niki kajate sinten Mbah Parim? Ini kajatnya Bu Bunda Jamila dari Italia. Lah niki Mbak Lala, Bu Jamila niki sudah beberapa kali mengadakan acara begini nggih Mbah Parim nggih. Ini mungkin tujuan utamanya juga merukunkan seluruh nggih. Nggih, ngeten lho Mbak Lala. Rukun ngoten nggih. Nggih. Sama tak jelaskan sama penonton juga. Kenapa orang luar negeri banyak yang ngasih dana ke kita yang di sini ke Mas Aris, ke maknya, ke Mbah Parim? Soale mereka yang di sana itu suka dengan kebersamaan kita. Ya Aris ya. Jadi ngeten ngene iki kan seneng Mbak Lala. Jadi enggak ada pansos-pansosan. Rezeki itu sudah datang. Terus nggih Mbah nggih. Dadine nek ada yang enggak bisa nerima ya sepurane, tapi kita semua selalu bersama. Nggih, Bu Lala ngeten. Ibu Jamila bayarane mundhak. Amin, paring sehat. Paring sehat. Benjing nek pansel teng Indonesia selamat. Nggih, sami kula nggih sami wonten teng mriko tapi tembang iya. Kita sama-sama TKW perantauan. Nanti semoga bisa ketemu Bunda Jamila. Amin. Niki lihat Bunda akhirnya semua rukun karena kebersamaan ini lho, orangnya banyak sekali. Niki akhirnya ngumpul semua di sini, nggih. Matur nuwun pun diundangi teng mriki. Blok tempe. Duh, Mbak kok tempe-tempe. Nyak, dodolan apa iki, Pak Nyak? Wah. Bakal semangka. Kae nyunggi apa? Tempe. Sik, Pak Nyak, semangka iki jatahe ning jero kono kok mbok go metu maksud iki ya. Semangka. Arep dijak oban. Yeah. Mak. Lah iya. Iku mang wis mbok ngengehno porong pahen api. Semoga jatah ning jeruk ditokno piye maksudnya. Lah kok mbahan api kurang tak kontuku dhewe. Lah bener engko ning laris manis iki. Om. Mamihan ndi le aku mamihan gak tau dijake piye le om kok sendirian ae. Mamihan iki mau kan mergone Aris ki ngundang aku baru berduhur. Berarti jam 12 lu sithik. Ngono lho. Terus aku langsung ya mamian ngomong ngene wis kowe berangkasik lah kok mamian ning tokone lagi jam 3 iki ne. Ndak ge. Apa Om Handang jakani yo e. Jakani dhewe. Kene Aris urung ngopo-ngopo aku sing kene. Mas Ari urung dikandani wae kan kene telepon e, saya tak kandani. Empon. Nggih. Oke, iki pahan api sendirian tanpa mamian wis gak ono temene. Wis iki keadaane ruame ning sawah iki.
Oh, anjing mbek kucinge iki. Komen diri mbok. Iki piye iki? Kucinge sing kucing sapa sing anjing sapa? Ya aku mah asu nano, mau kalau kucinge daripada asu aku, kucinge ae. Atek gede, atek gede kucinge lah. Atek gede kucinge lah. Tapi aku mau tetepan dari asu, kena dari kucinge iso dilus-lus-lus-lus. Mau. Tapi larang asu Mas regane. Ndar, piye? Ayo Ris. Eh, asu payu kucing enggak payu lho Ris. Nabi Muhammad tuh. Iya, betul-betul. Betul, 100. Wes, anjing kucingnya sing siji mang kebelet, kebelet mbah ning mang. Iki anjing dan kucing nek kae apa? Mas Cucu. Saya terlalu aja. Alah terlalu. Mangane ndang wis. Lha iki cuci tangane iki. Laren apa Mas Ari ki mang delok mloya mlayu. Heem. Laren biyo. Alah, alah. Wes mbah kae. Alah, alah, alah. Gila Pak nyambek sampean malan. Bahaya waya corona berpelukan ae kae. Cak pintu iki. Mas, wartegnya baru ya. Iya, maksudnya kok isolasi lo kenapa kuwi? Aku iki lho kok ceritanya. Bar meeting nyoba produk baru kata suruh tempel nang kene ben stresnya ilang. Loh, tambah stres. Delok tang. Sebetulnya jeneng kene. Ya ora tak lecek ora, sebetulnya jeneng kene lho, tapi ning kene lho kok ora ngerti. Ya arek iki gara-gara ngga senem nempel lagi nih mahal iki. Alah, bel bel. 150.000 iki. Promosi. Demi Allah 150.000. Promosi. Lah, 150.000 kok tambah stres sih. Mas, harganya mahal sama kita tambah stres. Ayo ayo jangan dimulai. 50 ribu isinya segini bos, tak bagi dua. Karena kan mamatnya banyak untuk pusing-pusing. Aku kok ngarep sama kamu. Eh ayo deh jadi mamat. Ayo harus di bangga, ayo Marzen, ayo. Ayo awan, awan. Ini lomba apa Andut? Lomba, aku ingin lomba kok. Saya akan sapa. Lomba lagi, 17 Agustus, Jambian. Saya bayar satu dewi. Ini apa ki sedengnya tali orang kayak kalau bawang lorong gitu. Tali. Rafia lah kok. Tali ini di kening bulu sana mati misan bareng orang. Mau, pas mati aku mau mati. Bapak sama aku itu ya mau. Foto nih kan. Iya aja jajan. Orang foto pembukaan itu ayo. Ya, tapi oh Hanapi senengane semangka dimanapun lek ketemu Pak Hanapi sugae semangka mesti nglimek. Angga ketek ra ketoke tangga. Marzen, Wawan. Aldi, Mario Kuwek. Gandeng. Ya aku ning omah basi, sibuk ning warung, kaer wamene, suasanane ngene iki. Ning desa yo ngene iki, pokoke anggar kumpul-kumpul yo wis ngene iki. Wes apapun komentar jenengan sedaya ning kono terserah jenengan nggih sing penting di sini ku wis pripun nggih wis kaya ngene iki lah keadaane orang-orang ki rukun semua dadine iki nek merasa ada yang enggak nyaman ya sepurane ini hampir setiap seminggu sekali apa pirang dina pisane nek ngumpul-ngumpul ngene iki cuma aku emang gak iso melu. Ngene iki keadaane rame banget. Cuma kadang aku gak iso melu. Wingi ana acara lomba ning kene aku juga gak iso melu pas aku pas mergawe. Dadine yo bener-bener ra iso. Kadang nek dianggep pansos, pansos ora di. Yo piye yo gak iso komen. Ngene iki kan senengane wong-wong sing nonton ku justru ngene iki. Sing gak suka yo wis sepurane ae. Rame to. Pawan. Iki ning kampungku. Dukuane beda lek aku ambek ning kene ambek Mbak Suci beda dukuan. Mbak Suci Jawa Loran, aku Jawa Sawan. Lah lingkunganku dhewe ku yo kadang rame. Jadi aku ki nek rene jarang-jarang. Kadang berbenturan ambek jadwalku mergawe dadine yo. Piye gak seneng, gak piye gak bahagia ndelokno wong padha bahagia ngono iku. Ya wis iki tak terusno aku ya melu mangan, melu bergabung kaya ambek wong-wong. Kebersamaan kita hari ini. Bayari sing wingi aku gak melok, saiki melu ket mang wis diceluki. Ambek Aris, maknya biyen
juga sering ngandani kadang nek cara ngene iki lho aku kadang gak iso teko yo karena kesibukanku. Terus pokoknya matur nuwun kabeh kanggo kabeh seneng kene. Teman-teman yang saling mendukung, saling menguatkan. Terima kasih untuk kalian semua. Matur nuwun sedaya muga-muga diparingi sehat semua dan terima kasih untuk para penonton semua. Karya. Nah, Atik Keri lah, Mak. Eh, Mak, Atik Keri kenapa? Sampean Keri ning ndi? Lele jangan asem. Sampean ning ndi Atik Keri? Atik Keri ning ndi? Malah. Aku ki kok, Mak. Aku milih jangan asem kok. Emang iki sak dene. Aku bar mangan ki, Mang, Mak. Kok, Mak? Oh, iki aku senenganku jangan asem ambek sambel kuwi. Aku iki milih iki lho, Mak, milih balur. Mbak Asih ndang malah nglumpukno sirah lele. Apa, Mbak? Ndas lele. Kayak ndas lele mbok apa, Mbak? Mangan apa? Kucing. Oh, mengutamakan kucinge. Ya, iki acarane Aris atas apa amanahe Bu Bunda Jamila. Nek nyugoi aku ngene iki ora sah norno nek dolan nggone sampean kabeh. Jangan asem botok balur sambel wis. Nek asem-asem daging wis gak. Ya wis iki aku terus mangan ki ambek sapa Wawan ambek Marsel ambek Angga ambek Aldi, kae Mak Sariah asik dhewe kabeh. Tak tutup sik videone. Terima kasih, jangan lupa subscribe, like dan komen ning nggonku ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun ya Riz ya. Rasanya enak belum.